Citok jadi kentenan ya. Seminggu karo kiye, seminggu karo kowe, seminggu karo kiye. Terus minggu ini maning, iya. Pertama siji-siji, terus kepindone teluan kabeh. Ya, turut-turutan. Kuat pak, teluan. Apa? Kuat ora. Yo saking kuat yang maning. Waktu pertama ini habis digotong, maning gotong kowe lah. Tumbak nang dhuwur. Mak? Iya, Pak. Ini bapaknya sudah lima. Tuis. Iya, Pak. Lagi ngapa sih? Ini saya jagung? Lagi jangan. Masak apa? Masak kangkung, Pak. Panas banget ya, kok. Oh, panas ya? Iya. Copot ya, Pak, ya. Oh, no! Bener, Pak. John, metangnya tumplek geng kau lah, gelan jero pak. Aduh. Tadi nemanin ora. Boleh. Seger ya pak ya. Alhamdulillah. Aku kayak mutan disit ya mak ya, sedurung aku bojo karo kue-kue pada. Iya, aku kan disit jadi tukang arit. Tukang arit rakasa, dinyek nang aja patir, dinyek nang buset, tiba itu. Iya, terus? Sigi aku ngusugi, jadi aja pada kesumaring aku nyawap sombong. Kayi wong-wong kae sing tak nyek nang nyong. Paido nang nyong, nyong kae mutan dhisik sih. Dhe tukang arit di Paido. Iya. Gelane pur. Ora pokoke nyong dendam siki nyong dadi wong sombong. Ora apa-apa, Mbok. Lari kan ndelok kaya kepriwe siki. Siki nyong arep sombong. Kepriwe? Sombong karo sing nyek nyong dhisik. Tetap. Ya. Oh, nek bapak kena asap kepriwe, Pak? Kowe pikir pindho. Nyong kere ya dadi bisa sugi, sugi dadi bisa kere, wis tau kere iki. Ora apa-apa. Oke, aku arep mbojo ping telu kok priyo, Mak? Karo sapa, Pak? Emang kan salone. Ya, maning. Ya karo golet. Badang restuni aku ora. Ya ora apa-apa, Pak. Maksudnya kan dadi bojo telu kowe sebelah nang kene, sebelah kowe nang kene, sijine. Nang dhuwur. Enak ya, bojo telu. Iya. Iya ora apa-apa, Bapak bojo telu sing penting adil, priwe. Iya, aku tetap adil. Kowe tetep nebudanan kabeh ya, wong loro. Tetep ngawe pada kabehan. Ora ana sing dikurangi, ora para pilih aku. Ki aku njaluk restu karo mamake pada. Ki restuni apa ora ki aku? Iya, di restuni sepentingnya aku we aja pilih kasih sing adil. Iya, oke. Okay. Terima kasih ya. Sama-sama. Setiap Pak aku tak lebokna wedang. Oh iya. Tumplek. Iya. Bojoku ayu-ayu, siki bojoku akeh temen urip ae iki ya. Iya. Iya. Wis, ket Pak numpang amen. Waalaikumsalam. Main. Mau nyanyi. Wis nyanyi. Wis cukup. Ora enak. Suarane ora enak. Bebah nyongkrong wae gue. Ora main. Bededeg nang gue. Oke. Kayaknya aku merok. Sorry ya, kayak aku orang nang duit cash. Nyong duitnya ini ATM. Kue jadi arep jod pira bayi gue nang kono ya. Jodoh ngerti kok dene mas. Sandine si Cikudul 6 ya. Ya, makasih mas. Iya. Sing bener kue ngesuk-ngesuk nak nyanyi. Bebah nyong suaranya wago. Ya kan. Budeknya kuping. Mama kayak wis duwe duit. Ya urung ene, Pak. Gimana? Kiye bae ya. Kayak gua mamake. Ya.
Oke, gua mau make. Aja sing piye? Mbok priwe sih? Ya, makasih, Pak. Oke, sandine sih jigo dulu wolu kabe ya. Ya. Jejel arune iki proyek. Wis dadi apa ora? Aku masih penasaran. Cingira Yuni ku. Siapa kok ya? Ayu banget tuh, jahat. Tak bojo kayak ngesuk. Nyungsori izin kan mama kayak iki. Ayu banget. Nyungsori calon. Mbak. Kang Di. Kamu Arun. Cara mandi sih jujur. Sian ya. Halus ego, halus banget. Umai sih ngendi asine? Kono, perempatan. Oh, perempatan. Iya. Anaknya siapa sih kowe? Anaknya Pak Sugeng. Pak Sugeng. Iya. Ken aku ya, mari ngene arep ngarepke kowe njur nomor uli apa. Aku ora duwe HP, Mas. Aduh, janjian kok tuku ya. Tapi kowe mbojo disit karo nyong. Apa ora papa? Ora papa kuis jaruk izin iki mari mama kae. Ya wis. Lem apa ora? Gelem. Ya wis engko mari ngomah ya tak kenalna karo mama kae ya. Iya, Pak. Tapi aku tak tilik proyek nyong disit ya. Oh iya. Jaluk arep mari ndi sih? Arep mari ndi ke tanggane. Oh, ya wis ana hati-hati. Iya. Kono ya umamu ya. Engko aku mari ngono ya. Yang tak tilik disit. Hati-hati ya. Iya. Pokoknya gede ini kerja. Gede banget pokoknya. Jangan aku nak kemutan bocah mau bae kok. Ini tak ngomong karo mama kayak bae apa ya. Mak? Oke, tekan Dani. Ini jagung disit. Aduh, sayang. Ya, yuk banget ya. Bojoku. Iya, iya lah. Gira-gira kan, Pak. Ayo, ini ya. Oke, miki aku kan bertirik proyek. Iya, Pak. Iya. Nah, miki aku babagan karo wong wedon. Ayo banget. Nang di? Nang dalan. Apa kok kayak gini, Mak? Kepada gue? Kayak kabur. Iya, gede banget. Kayaknya maksudnya nyong harap jaruk izin. Nyong usah di calon. Iya. Kayak aku harap marah nih, mari ngumah. Iya. Kayak orang duit HP soalnya sih. Yang mari ngana arep marani. Iya. Di restune apa ora ge, Mak? Ya di restune apa apa di restune. Ora apa-apa ya. Manut-manut banget sih iki bojoku, Jan. Iya. Trek. Trek, Patrick. Oke. Oke, Bos. Turung aku dijujukna maring umahe bocah wedon mau sing papagan karo aku. Ya. Aku arep ngelamar kae kon dadi bojoku. Ya. Ya wis kowe iki mari ngana ngomong nembung. Wis ngerti omahe mbok? Wis. Ya wis ngana. Kon ngene ya kena. Ya, bos. Oh. Iya, kiye iki bocah. Ngene. Ngene, jan bocah ayu temen ya, anake sapa sih kowe? Nang salaman. Aduh. Wangi banget tangane. Wangi banget. Nah, ke calonnya aku mau ketemu nang dalan arep nang proyek. Kayak aku harus jaruk izin ke rumah makai KB. Di sini apa orang aku? Ya di sini. Di sini ya. Kayak bojoku loro. Kenalan di sit. Berarti aku dari sini ke telu, Mas. Iya. Tapi orang apa-apa. Tapi aku tetap adil. Ngapain adil. Perbulan semene-mene ya. Orang-orang sing ake orang-orang yang sending KB-an pada KB. Kue bersedia apa orang bojok karo nyong? Ya bisa, orang apa-apa. Yang penting aja pada gelut-gelutan ya. Iya. Aku udah tuh kayak si Ji orang nyawang. Cici nggak barengan ya, aja pada rebutan. Ya gantian, mau apa yang ini? Telu-teluan langsung, ibu ya. Ya, telu-teluan main aku marem. Kau kan bujau ayu, nyong rabu satu, kang kowe berdua. Oh no. Jan. Apa mbak? Kalem dari bujau telu nek. Kau bersedia? Nyong rabu payu-payu lu orang bujau-bujau. Iya bener. Pak Karo nyong bujau payu nek. Ya wis ngesok aku mari nggonmu ngelamar terus tak bujau secepatnya ya. Ya wis masih mari ngomaku baik. Iya. Nang mana siapa sih? Ya nang bapake. Salam gua bapake ya. Mas aku tak bari di sini. Iya ora apa-apa. Hati-hati ya kowe ya. Iya. Ngesuk guli turune karo aku. Hati-hati ya. Iya. Ora karo guling, gulinge ganti aku. Disi. Monggo. Monggo.
sampean ya? Iya, wis duwe bojo loro, Be. Nambah. Nambah maning telu. Iki gaji anak gaji. Tambah-tambah. Iya. Iki ya. Kok kon dilapi ya? Jan. Bosan njong gunung. Gunung pelit, sombong. Sombong. Wis duwe bojo loro. Loro. Telu. Maning. Hah? Ih, bose, Yor. Aku ngerti, Bos. Orang rasane, Bos. Bos, orang rasane. Ora bos. Orang rasane. Ora bos, orang rasane, Bos. Orang rasane. Gawe nyambet bae. Iya, Ki. Bos, Ki. Aja ngrasani nyong. Ora orang rasane kok. Aja kuwi engko nyong mangan apa Ki? Mangan apa? Tutut ora bisa, Bos. Tutut kok. Bener ngurung baik. Iya, Ki. Kayak prau sing rusak karo di kuwe ya dandani tulung ya. Sing rapi ki pada. Iya, bos. Iya, bos. Ana sing rusak diganti ban. Iya. Ngomong karo aku. Iya, bos. Pokoknya gawe sing bener. Iya. Macam-macam aja ngrasani. Ora, bos. Pingin nyung. Iya. Yo lo. Ora ngrasani ora. Iya. Ora ngrasani ora lo. Jan yo iki temen yo. Kesel. Kesel iki ya. Kondondoni. Kondondoni probotol. Botol wit dandani. Beduk sih sang. Hah? Apa sih gue mikir? Ora bos. Ora pas. Ora. Orang rasane. Ora lah bos. Iki tok be. Orang rasane. Duit apa padha? Ya butuh bos. Nyong kepengin madang. Pengen madang ora ora kaya ora nyora tuh udut. Wis ki dijora bedisit ki sing ki ditandani bedisit. Iya bos. Iya. Iya bos. Iya bos. Oh iya bos, orang-orang ngrasani lho. Orang-orang ngrasani ora lah. Kayak dibuangin disit gue. Iya bos. Tinggal jadi ngene rambut tepecat enak. Bos. Iya bos. Nontok bari disit. Iya bos. Bos. Kapal iki bi yo. Iya, bleduk bos. Kowe bleduk. Tolong. Iya pelit sombong. Tahu iki gei. Beduk be. Tuh maning. Iya. Bosku kaya kali. Bosuluh nang. Bosuluh temenan. Pengen nini nek. Iya. Bok pelit. Bosok kayak gini. Bosok kayak gini dandani. Iya. Bangetan. Pelit titil. Banget yakin. Mak. Kayak kandani ge. Jan ya, bojone nyong telu abang-abang. Ya bule ayune kok. Aduh. Nyong dhewe usaha cilik-cilikan, Mak. Iya, Pak. Tratagane ya kiye iki mumpung ngesuk ke anak arep ana sing nyelang. Iya. Arep ana sing nyewa gede-gedean kiye. Ki hasilnya kabe pada. Kepri wae, Mak? Main apa ora? Ya, main, Pak. Kenggo pergi balik. Ngesuk kita bojo nang aku ya, Mak. Iya. Senenge iki nduwe bojo telu kaya iki. Jane ya sih kurang. Ya sik kowe bayar, Mak ya. Kayak calon bojone nyong. Kenalan dhisik. Siapa sih, Mbak, jenenge? Siti. Siti ya dari. Iya. Dari sini, Mbak. Siti. Dari sini. Siti Halimah. Oke. Okay. Ya wis ya. Mak kowe dadi bojoku anyar. Selama seminggu aku turune karo kowe dhisik ya. Iya, Pak. Karena nembe bojo. Iya. Cari apa ya? Inspirasi. Iya. Betul kamu, Mak. Iya. Sing pada akur ya, pada gerut-gerutan. Iya, Pak. Sing rukun. Iya. Apalagi aku lagi dungan, agawean kowe sing rukun. Iya. Ya, pada gerut-gerutan. Iya. Iya, nggonku si jitok ya, lho. Iya. Aja ngerebutan, nggonku ora nyawang. Ora nyawang telu, si jitok dadi kentenan ya. Iya. Seminggu karo kiye, seminggu karo kowe, seminggu karo kiye. Tapi aja kelar. Terus minggune maning, iya. Pertama siji-siji, iya. Terus kepindone teluan kabeh. Ya, urut-urutan. Kuat Pak teluan. Apa? Kuat ora? Ya saking kuat maning. Waktu pertama ini digotong, maning gotong kowe lah. Tumbak nang dhuwur. Ya wis yo, mari ngomah di situ, Pak. Metang-metang. Ya wis, ayo Pak. Terus ane mbok arep ana apa-apa, mari ngene bae ya. Iya. Bos. Sehat, Bos. Oh iya. Sehat. Oh ala jan. Iya. Diinventarisi si malah pol bojo ngrok. Ngapurane, Bos. Oh, telung bulan wingi rong setor maring, Dik.
nang dia codot. Ini codot. Anak banyong. Celok e. Dodot, dodot. Parani nang ana nang di. Dodot. War war. Priwe bos. Aduh, rampung malah. Rampung kayak kapal parah banget. Kok priwe kok nyambut gawe ket mau ora rampung-rampung ngandung apa sih kowe pada? Lho mikir kok kowe mikir jare kok. Duh, jangan ngapurannya lah bos. Ish, orang baik ya, orang baik. Jangan. Kita kebalik namanya tadi, tukang arit kok kok ya. Oh no. Ish, wanit. Ini orang tak kaya. Bujungnya orang jadi bubaran. Kayak gue? Iya. Kok tak jauh nang arit, pas ini ngalir ngana. Ngepan pedus, kayak sini ngana sih wingi. Ini sih, telegawaian ngana. Eh, dulu sih. Halo, nama aku Maye. Jangan lupa di follow Instagramnya Maselina Audita, MaselinaAudita. Halo, perkenalkan nama saya Dwi Yulia. Follow IG Dwi Yulia 739978. Makasih. Halo, nama aku Novi Kristanti. Jangan lupa follow IG aku ya, Kanzania 13. Makasih. Jangan lupa buat teman-teman bisa follow IG-nya saya Anggit Bombom juga, dan kemudian ada YouTube. Apa YouTube-nya? Bombom Official dan Kembangnya Jagat. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Oke, okay, dadah.